Rese balado goreng tempe uyah bawang karo numis waloh jipang. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatan dina kinyong diawali dengan ngecuk wedangi rampung, tak lanjutake karo goreng tempe uyah bawange digoreng nganti mateng nganti golden brown karo tak nyambi ngrajangi bawang brambang lombok nggih gawe ongsenge engko. Nek jipange iki wis dirawisi wis dikum uyah karo maece kene ora kaku terus wis dikumbah barang. Andang-andang tempene wis mateng langsung wae tak entas tak lanjutake karo goreng bawang brambange digoreng nganti mateng, basa wis mateng disusulake karo irisan lomboke. Resik urange dicukurake sekalian ditumis nganti mateng, basa wis mateng ditambahi uyah gula karo micin, ditambahi banyu sak cukupe wae. Rawisan waluhe dicukurake sekalian diodak-aduk diwolak-walik nganti tercampur merata. Basa wis tercampur merata ditutupi cekene gelis mateng. Setengah perjalanan karo diwaliki ya cekene bumbune merata matenge barang milu merata, basa wis diwolak-waliki kaya ngono kuwi ditutupi maning ditunggoni nganti mateng. Basa wis mateng dicek rasa nek wis mantep dintas. Tak lanjutake karo goreng rese digawe baladone engko karo nunggoni resene mateng karo tak nyambi ngrajangi bawang brambang lombok tomate. Tak tambahi karo ulekan lombok gede abang sing wis digodhog cikene engko tambah wabang melenang. Basa resene wis mateng langsung wae dintas tak lanjutake karo numis bawang brambange ditumis nganti mateng, basa wis mateng tak entas dingin cikene engko ora alum. Tak lanjutake karo numis irisan lomboke, ulekan lombok gedene dicukurake sekalian ditumis nganti abang melenang, basa wis wabang melenang ditambahi karo banyu sak cukupe wae. Gula karo micine dicukurake sekalian disusulake karo resene, ora tak sele uyah soale resene wis wasin. Basa wis nyresep tak tambahi karo irisan tomat, bawang brambang gorenge dicukurake sekalian diodak-aduk diwolak-walik nganti tercampur rata, basa wis tercampur rata dicicipi rasa nek wis mantep terus dintas. Nah, kinyong wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dine ki? Ya wis ya nyong tak sarapan, tak pamit, tak pareng.